Ya Mbak Erisa. Neno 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 neno. Jenglengke no. Ya. Monggo. Saben bengi nyawa jejere Mbak Cungpe. Oh. Jenenge Mbak Cungpe, Cungpe. Yen memajang hamong karo. Wah, iki lho. Jejere Mbak Andung. Ya. Karo ngenalake sinden-sinden. Ya, Mbak Andung saka Purwodadi. Ya. Kembang. Kok adu-adu men saka Purwodadi. Lah omah bengi nang pati terus dheke melu dandan terus tak gawa sisan. Oh. Ya. Mangga. Ngatos-ngatos mbah gunung apik iki jejere Pacitan Mbak Cita saka Purworejo ya. Citen servi jana. Kok iki ngene ana sing kecethet aku ora tanggung jawab lho. Iya. Panas ya jajare tin. Modar. Sinden-sinden kudu dijagani sing mbau reksa ngono kuwi. Iya. Ya. Panasudan Panasudan aling-aling caping gunung. Ya bareng kaca-kaca yo. Misoa capek gunung nadian. Yo terus ya. Nadian waton sarata Inu mane monggo yu Inu mane banyu bane
Terus pisan. Nenu dek zaman pun juang jor kelingan anak lalang pecinta seni kok ya.
Lah iya kok ngerti-ngerti mak gedebuk. Aku malah kaget. Ya ora apa-apa aran ya werna-werna. Heeh. Yo dilanjut jak wektune engko ngoyak. Yo Mbak Andung monggo sesideman iki mamundutan. Yo. Mbak Andungnya. Yo iki amplope. Yo Mbak Andung, heeh. Jumeneng. Yo. Wis ora usah wedi, mbahe wis lunga. Wis ndene do plerak-plerok kabeh. Piye iki? Ora apa-apa wong di YouTube-ruk wong tuwae. Iya. Ora masalah ya, Mang. Umur semono kae nubruk ya iso ora piye-piye. Ha iya. Ayo. Sesi deman, Mbak Andung. Ya. Wiwitane saking dhuure sindene nganti jarike congklang. Ha iya. Dhuwur banget. Heeh. Nenone nenono handie rek sang peki. Nah, Andung iki kon mlaku karo Prastiwi. Iya. Wah, wow, kaya mbokne gandeng anake kae. Kulane napa? Kowe mbokne wong dhuwur banget to kae sing pojok dhewe kae. Iya. Mau mlaku ning transit kuwi tak kira nek cah SMP. Heeh. Asih dene dhuwur-dhuwur dhek cilik dhewe tur mburu dhewe iki anake sapa iki? Aku e. Oh. Nana. Priya. Bekas. Kang olah. Kang olah. Budaya. Sowan menyang Kutha Gedhe. Bendoro terus kayungyun. Neno selendang kuning kang saking wukir. Suara kurang permono. Suara kurang permana. Neno yen wasis ha ngunggro. Angunggrong marang bendera pijer ngincangake halis. Ya terus tresno sesideman. Patenana timbang pepisahan.
Alhamdulillah. Kok alhamdulillah ngopo? Ana sing nyuwun kelinci ucul, Nak. Iya, ning ora ana tulisan sinden. Oh iya. Berarti masuk dalang. Nah iya, ora apa-apa. Liwat kincange kowe. Nggih, Pak. Ah, wis. Iya, cakepane tekan kono-kono. Sing nomor 3 dienggo nomor 2, nomor 2 dienggo nomor 3. Iya. Rapo. Potong. Iya. Engko disusuki 20 lho aku. Iki kok. Lah kosong e niku wau. Eh, kosong piye? Niku wau kosong e. Ah, ngapusi ora wae, tak remet ngene do kandel-kandel kok. Iya. Ya, mangga. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukokke ae ae kowe apa wae natian sesidhep yeah.
dua kali. Iya ta? Mboten nih. Oh wae kok. Hah? Oh ya dhewe to. Iya. Ya girong dhewe dek ya iso apa-apa. Ya saking mantepe kok ya. Mbak Andung wis diaturake iki tambahan meneh nok. Saka keluarga besar Lias Olis, Lias Olis. Iya. Luwe elingo anggonmu seduluran. Iki ana artine nok. Lias iki luwe elingo anggonmu seduluran ora usah sombong. Nyuwun pamundutan lagu Dadi Ati. Oh iya, tulisane sinden ora ana. Masuk lagi. Pokoke tenang bae nok, iso nggo balen. Iya, ngono ya, Mak. Wis mau alemane doan dhewe diturokke ning kloso do ora gelem, Mas. Ya, genti Tatin, ayo Tin. Ya. Mbak Tatin pirang-pirang iki nok sing nyuwun Mbak Tatin. Ya. Gubuk asmara. Ya, iki yo njaluk Tatin. Apa meneh? Iki ana werna-werna. Cendol Dawet Liwung. Ya, engko keri Cendol Dawet Liwung. Ya. Cendol Dawet kok cendole semono kuwi. Wadahe sepira? Iya. Sinden berbobot. Berbobot iki tegese ora kok pinter, ning bobote 80 munggah. Sinden berbobot. Iya. Yo, Nya, arep tak jaluk ora namu? Yo nggih. Oh iya, sik tak pilihke mau sik endi mau. Oh malah ra ono iki. Sik Din, sabar Din, aja nesu Din. Iya. Gawat iki, Nya. Nya. Iki ana kertas iki dawa banget, Mbah. Iki sak kertas e. Ming kari nyuwek kok kakean cerewetnya gawe. Ya. Cek dileki nek ra ono barang. Ana ta? Wow, kelong siji. Kelong siji piye? Pak isine loro. Ora iso, wong siji ya siji kowe iki ora. Sinden iki ora sok ngulik kaya ngono. Oh dalange ya ora sok ngulik ngono. Tambahan meneh. Lah kuwi ra ono jenenge mesti dimplep. Kula Dian Carolina saking Lopait Tuntang badhe nitip ucapan ulang tahun 18 tahun kagem adik ingkang asmanipun Aditya Nur Alim kali nyuwun lagu Lali Janjine kali Gembira Luka ing nyekar Mbak Tatin kalih Mas Solikin. Solikin iki ora mangkat, masuk angin. Heeh. Wassalamualaikum lho nggih, matur nuwun. Ada Mbak Tatin ta? Oh, ada nyo, wujud nyo. Nyo golek mulai bojomu kono nyo. Ming udut kok ya dijaluk lho. Udut ya julke dhuwit ya iso. Mulane sinden dermis. Mulane kowe iki nek kancane piyaga entuk dumduman udut kok ya njaluk. Kuwi tak julke dhuwit to. Lah nggih no, wong kula ra udut to. Ayo bojomu. Bojo kula udute ra ngono ki. Sik ora budang garam ngono. Mboten. Oh ya wis dijulke dhuwit ra apa-apa. Iya. Julke beras ya lumayan. Heeh. Ora masalah. Yo. Gubuk asmara. Kancang. Gubuk asmara. Isi ana lu siji neh engko. Apa jenenge? Liwung. Liwung. Terus iki siji neh nyuwun lagu duet Lali Janjine. Ya. Dewi wae engko. Telu kowe. Wis, dit 50 rokok sewadah jebret cangkemmu nanti. Endi duitnya 50 pundi? Lah kuwi mana jero ki mau? Duwe amplop. Sing niku ta? Dewe-dewe no. Ayo wis sah kok. Ya. Ya beda iki gubuk asmara beda. Iki cendol dawet isi nang kene. Ya, iki mung 50 iki. Ora ya. Oh, 100. Mas malah konangan. Ora dijoli lho. Ora nyok-nyok gawane san. Kertine 50 kok dijoli 50. Nggawa dit sinden marai timbilen matang. Ya. Wis pengen kabeh rasa arang ngukup ora apa-apa aku. Ya. Gubuk asmara. Nggih. Yo, ceket-ceket. Nyingkar. Yo. Piye nying? Nyingkar nyingkur. Nyingkar. Nyingkur. Biyen sindene bapakku ya sok ngono kuwi njaluk idit ngono kuwi umur 50 semper. Sindene sinten? Bapakku mbiyen. Kula ora nyindeni bapake jenengan. Lah kok arep nyindeni kok piye kono ning swarga kono. Menyang kono. Wegah. Kula ora kesusu kok. Jenengan nek ajeng riyen ya monggo.
Koyok cangkemmu elek to. Akhirnya diwalek genti ra gelem. Ra gelem kok ya aku isih seneng nyambut gawe tok ya. Nah, aku ra nyambut gawe kowe arep melu sapa ya. Mbok iki ne dinggo. Ya iki tak nggo nang ndi ya tak go. Surahe gedenge ra jamak kok isine banyu. Nek mlaku menteng kropiak. Sing teng kropiak iki po ndi? Lan jenengan krungune piye? Ya mau munggah undak-undak aneh ngendi? Kron mau kok tak rungokke krupuk-krupuk ya kok aku. Aku ning burine tatin iki mak krupuk apa ya aku. Are tak takokke ya ora wani aku. Iya. Mau iki liyane do lagi atus dadine du kula. Oh du kowe to ya aku krungu-krungonen kok are tak genahke. Mrene ning panggung kene wani genahke aku. Mau kok ora genahke sisan. Gah nesuwe kowe. Aku ki semelange nek ming tok kandhani ora apa-apa nek nganti tok duduhi. Ha iya. Lah ngapa nek diduduhi? Niki lho Pak sing teng rupiah kok malah aku waduh, waduh. Wah, bingung Pak. Wegah apa? Ya gelem. Se brigas-brigas ki po kekuatane luar biasa yo Pak. Meh saben bengi lho. Iki do radus. Oh. Iki kanu jenenge apa? Sahasiane iki ora adus. Nek nganti digebyur awake, wah mbliyuyut tenan. Yo. Mula do radus. Ya termasuk dalange iki yo radus. Takoni nek aku wong lanang ora masalah radus. Oh, mlane mau slentang-slentingi jenengan to. Mbok kelek iki dambu dhewe. Nek ngono aku ya wangi kan pakai parfum. Ayo meng adus parfum kuwi wong nyatane mau cedhak Indomaret terus do golek parfum. Lu parfum parfum murah wae 3000-an wae. Aku krungu kok sing penting iso nggo wangi-wangi. Mbah, ya ora apa-apa, Mak. Jenengan ora nganggo parfum to? Ah ora, aku wis biasa. Raup terus ngelap awak wis rampung. Aku iki sing wedok blas ora do dilap e. Iya. Ya dilap ya. Nanti senang-senting anggresin dan lipat ambune breng minyak wangi no iya minyak wangi ngarep mburine wah lengo jelantah ngono ya diambus wae kok le sing ambus apa lan jenengan ki kok arti nek lengo jantah nek ora mambu rak ya ora mungkin nah ya wong-wong liwat kok ora entuk ambegan apa piye karepe ya nek mambu ya aja diambu aku ki ora ngambu mbok saiki ana piyai liwat ngarepmu breng ngono mesti mambu apane mesti ngau parfum di mambu ra niat ngono ora. Lah ya jenengan ngerti mambu kok ya nang mburine terus. Aku mung ngrungokke sing teng grup yuk kuwi mau kok. Kene ya mambu ya karem. Ora? Ora. Lelampahan kang ka tresno tulus. Tulus ki bojone. Oh. Jenenge sing lanang Tulus. Heeh. Lagi nek nang omah tatin ki celuk-celukane Bulus. Oh. Kak Bulus ta? Lah bojomu nek diterus Pak Lus, ngono nek mbok-mbokne ya Bulus. Iya. Bulus semono ki bathoke sepira yo. Aku ora ngerti, aku nek perkara bathok aku ora ngerti. Ini mesti bathoke yo mengkurep. Ah iya. Iya tak bahas ora. Bahas silakan. Ayo lak tandingi. Emange tau roh bathokku. Lho. Lah ya kowe duwe ora? Wong aku upama Bulus, upama Bulus. Aku du Bulus kok. Lah kowe bojomu jenenge sapa? Tulus. Lah nek Tulus ki nek diundang Pak-pak lho apa? Pak Lus. Nek Bul? Bul piye? Nek Bu? Bul. Ha iya. Nek kan rasah tekan nek
batok barang. Wong aku mung genahke tanggamu kae kok lho. Madosi sinten Pak Sino? Anu Bulus napa? Bulus sinten aku ne? Bu Tulus. Oh disingkat Bulus. Iya. Lah nika pun metu nika glu. Grubyu grubyu. Iya. Metu saka batoke ndak sisike ning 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 ning. Nang ra cedaki mendelok meneh. Lah. Aku ora ndendes kok. Ayo. Ya Bulus. Mula bojomu kon ganti jenenge aja Tulus, kok ndak kaya telah Bulus. Ket pian jenenge kuwi? Ayo kon ganti dibancaki ne ora. Dibancaki areng ngragati opo piye? Bulus. Heeh. Bulus budek. Ayo. Ya ora. Bulus budek kok. Iya. Kowe iso ngarani Tatin budek kuwi tau jagongan karo aku. Wong loro to udan-udan. Ya ning omahku, tengok-tengok kuwi ono gledhek, Pak. Tuwer ngono aku jingkati Tatin muni. Bledek sakniki lirih-lirih nggih, Pak, nggih. Ming mak pletik ngono iki. Iya. Aku tuh, wo, cah iki budek berani. Ya ora lah, mau pas kuwi pas nganggo headset. Apa? Iya lho, nggo sing nganggo ruangan musik apa senenge. Melar apa kupingmu? Ya ora kok. Kok disumpeli? Ngrungokke musik kae nganggo apa jenenge? Wong jagongan kok ngrungokke musik kuwi. Alasan kok ora ketemu nalar. Lho, kan kelas kelan lagi teko jenengan ngejak omongan aku enggak peduli. Oh, ayo ya. Gitu lho, wis tok diakoni wae ora apa-apa. Ya teruske. Ya. Nah, apa tekan ndi? Hah? Tekan ndi? Tekan ngendi kene iki mau? Ya. Tuntang. Oh ya wis nagli. Berarti wis rampung bawane iki. Dereng. Ayo teruske. Eh? Nah, ora. Napa? Ah, wong iki dipancing digumbuktekke budheke ora percaya. Panjenengan ya ora jelas loh. Ayo diteruske tembange. Oh, ora nek jelas ngenten niku kula ya krungu. Ha dilebokke nang nggon gamelan. Apa nih? Gamelan suaramu iki lho dibarengi gamelan. Oh, nggih, mengke dereng rampung. Mengke kepenak dirasani. Eh? Nah. Krungu ora nok supaya kepenak dirasake. Kono ora krungu padahal nganggo tos item lho. Apa? Sun system. Tosit, Sun system. Nggon aku jenenge tositem. Sun system sak karepmu. Aku ki ra budek nek jenengan le omong jelas. Jelas aku yo jelas kok. Ngene kok ora jelas, kanggo tositem kok ora jelas. Sun system. Ya ngene iki. Hei. Oh demit ki. Lah piye tah? Dalang kok ngono ku padahal aku kewan ngono. Iya. Ya, diteruske. Nggih. Esuk aku podhang kuning. Niki dereng rampung. Ya teruske. Napa, Pak? Wis to, ngakonana wae men piyai semene iki do ngerti kabeh. Iya. Ngerti napa? Nek kowe iki sudah rungon. Ya ngopen do menilai. Tatin. Kula. Mau teko jam pira? Teng mriki. Heeh. Setengah wolu. Jujuk ngendi? Mereka ini kok ngarepan? Dalemi sapa? Mboten ngerti. Dalemi Pak Lurah. Pak Lurah. Mau rombongan tekan kene jam pira? Setengah wolu. Mau esuk kok? Mau esuk jam 10. Jam 10 terus nendi? Terus ten mereka ini kok? Mereka ini kok ngendi? Ten ngendi tau jenengnya? Kue sos. Waduh. Kue sos. Ya wes, ya wes ngono wae aku mung ngebetas karo kupingmu. Oh. Buatan budek tah? Ora. Oh, ajeng kok ajeng iki. Eh? Ha. Ada budek ta? Lah sing mau jelas lho. Lah ya iki mau ya jelas Tatin. Kula. Kowe mau rene jam pira? Setengah wolu. Wis maem durung? Karo kancane ora? Nggih. Wis nganggo durung? Eh? Ha. Wis ngapa? Wis munggah panggung urung. Lah niki pun metegek nang ngene kok. Apa? Metegek. Ngadeg. Metegek. Iya, bahasane indesit banget metegek. Jenenge nek ono ya aku isa no. Ayo coba. Tak tes genti. Oke. Okay. Pak Sino. Piye? Dugi mriki jam pinten? Setengah wolu. Pun dahar? Wis. Kalih sinten? Kanca-kanca. Heeh. Nang omahe Pak Lurah kono. Heeh lah. Nganggo bakso apa ya mau nek ra kliru no? Heeh. Ana mana lah? Ayo entek loro aku lumayan. Berarti kupinge napa lancang? Kok kuping lancang? Lah mulai omong wira dong kok nek jawab dong. Lah aku wong saking pintere kok. Jenenge uri aku dhewe ra dong kok ngono iso jawab. Apa soal kowe budek kok dadi ra dong.
Ya. Ya, terus ke. Nggih. Terus. Terus. Eh? Wis tak ora diganggu to. Wah, kowe iki nek ora diganggu njaluk diganggu kok. Nek ora kowe iki nek ora diganggu terus aku kok didiemkan saja. Kok ora rampung-rampung lho iki. Ya ben manane ora tak gawe ora rampung. Arep rampunge tak ndeke kok. Powi. Tresna tulus nadyan ingku buk asmara. Ya. Yen liwat aku kelingan. Yo. Cah wedok dikneke gubuk kok gelem. Cinta. Ayo kowe kuwi tembangi gubuk asmara. Mongko tanpa bantal tanpa kloso wis bayangno. Men dikelekarke ngono kok seneng rasane. Sapa ta kuwi? Apa ora gatelen gegere ya nek ya. Ya wis ben gubuk. Ming lagu kok dite kula ya. Enone. Yen liwat aku kelingan gubuk kae. Biyen ta leren. Kenging cekak gubuk kae. Obah tin men rada suda bobote ora. Lah jenengan iki ora ya aku obah. Ora mak, ya aku karang madhep rene kok ya. Ya mulai madhep rene. Gah. Paling ngerti le obah. Oh jeleh. Piye to? Ming ngono-ngono wae ming ibat tiba-tiba. Ya manding aku mbani siapa iki mau? Sapa? Si Andung mau. Andung kan awake wis kuru. Lah terus? Sinden ki ora gedhe-gedhe ngono kuwi lho. Iya. Nek gede ngapa? Apa anggunge sing ora kuat. Kuat yo. Ya, ndubake pokoke ndubah. Catetan sak srene. Oh!
ngene obah urung karo matane arep coplok. Obah urung pendono. Iya. Salah wong obah ngene ra obah. Heeh. Ra ketara ya. Ya alon-alon sik. Iki apa ya cah iki? Apa sih? Kaya ngono kok bojone kono ra kurui saka ngendi. Iya, getak sapa-sapa digetaki. Ya. Yuk. Jereh ngendangi kowe. Mane alon terus diseseke mergo ora kene. Sing ngendang sapa jenenge? Mas Denko. Mas Denko, wis jeleh ro aku apa? Hei. Hai hai. Ora kan dadak dibanterke ngapa? Lah ya wis arep rampung kok ora nom banterke. Apa nek arep rampung banter? Wah, tonjo kowe. Iya. Wong nek alon-alon mau lho. Ha ya wis ben wong senengane dhewe-dhewe. Denko ki senengane nek rampung di teng nang nang do. Ya, mareme dhewe-dhewe kok. Eh, bali yo, engko ngadeg meneh lho kowe, sing ana sing pamundutan nggo kowe lho. Ya. Iwong? Oh iya. Waktune cukup napa? Apa? Oh, tenang wae, rasa kuwatir.